Gayangnya madep rene coba iki. Oh. Apa sing item no? Heeh. Kok iso ngomong kali, Mak? Aku tuh aja ngomong kali, Mak, aja dikencang. Langsung biasa wae nek ayo iki lho. Pel madep rene pel. Cari sing gede no. Iki lho dalem iki lho gede-gede. Iki lho Vel sebelah kene gede-gede Vel. Iki lho gede. Blangkon anak. Lah iya makane. Lho ndek dalem. Lucu. Yongko kirim ya? Asyik. Tuh bapak mandi. Gaya banget sih. Bojoku gaya banget sih ya Allah. Make banget ya Allah. Gaya banget sih lo bapakmu kalau. Kayak turism. Atau garis. Sing kayak turis sih aku. Kan tolong fotoke aku lho, Bang.